Ngewangi bapak nggawe kandang pitik. Nah guys, iki ceritane aku iki arep ngewangi bapak nggawe kandang pitik guys ya. Soale kandange pitik ki wis bubrah kayak iki gawe neh guys. Nah iki aku iki bagian guys, bagi tugas iki. Nah aku kebagian ku lho guys, apa jenenge, plathoki pringe kuwi lho guys, dienggo engko kan diplathok, kayak diplathoki cilik-cilik neh ngono kae, dienggo dang-dang sampinge ngono kae lho guys. Nah iki mulai tak kewethok iki digorok iki angel guys iki, soale goroke wayahe ngikir ya to, gek nganggo gorok sitok goroke dienggo bapak guys. Nah iki suwi guys iki petile guys, soale jepat-jepit ngono kae ya to. Iki tak puekso ae jebule kenek guys, suwe-suwe. Nah iki langsung wae tak plathok guys. Iki proses pemlathokane guys. Diplathok didalani sik karo arit ya to, engko bar kuwi disongkel karo gancu utawa pacul ngono lho guys. Nah iki proses nyongkele karo pacul guys. Iki yo kudu ngati-ati soalnya gelem guys, mencelati arite ora hati-hati. Nah iki tak songkel ae langsung piok gitu. Nah iki di proses guys, apa jenenge, tak plathoki cilik-cilik, kayak engko kan di kesiki bar kuwi engko dipasang guys. Nah iki plathoke iki jane wayahe dadi guys, dadi loro guys, kayak iki dadi telu, dadine keciliken guys, kelemesen ngono lho. Nah iki tak dadekke telu ae guys, wis kadung ya to, angkane kur dadi loro guys, kan rodok kandel rodok bakuh ngono, kayak iki kur dadi telu guys. Nah iki bapak iki bagian guys, masange. Wong kan senengane masang guys. Nah iki proses masang dhuwure guys iki sian. Soale sing tak plathoki meng, sing pringe tak plathoki tak kethok meng dienggo ngarepan guys, ngon sampinge ngarep kuwi lho guys. Ya sing dhuwur wis dicepakke pringe bapak. Nah iki proses pengesian guys. Nyapa kang atik dikesiki yo kudune dikesiki guys bene ora beleri, soalnya iki landhep guys, pringe ora dikesik guys. Dadi kan pitik kan biasane ngono kae to. Apa jenenge, gulune ki senengane denggal-denggal, metu-metu ngono kae. Engko lek ora dikesiki kayak beleri, gelem luka nggo pitik guys ndak. Nah iki proses pengesian pringe bene ora beleri guys. Yo ngarepane barang kon atine ku yo kudu diilangi guys, kan ora lancip ngono lho guys, kayak kita petil. Nah iki dikesiki kudune sing tenan ya guys, sing resik tenan lek ngesiki guys, soale landhep lek sekali ngenaki. Aku